Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, aku kape tuku, Mbak. Kape tuku susu, kopi, ambek minyak. Wes iki sampe netong. Wes saiki tok ah. Iya. Iki 17, iki 18, iki 15. Totale kabeh piro, Bu? 45. Gak keliru ta sampean, Bu? Iki yakin ta hitungane, gak perlu kalkulator ta. Oh ya apa sih matematika iki? Gak perlu kalkulator, aku wis pinter, Mbak. Ngene-ngene iki biyen iku kesayangan guru matematika. Temenan ta iki, Mbak. Gak perlu kalkulator ta sampean. Gak sampean hitung maneh ta. Gak perlu, Mbak. Aku iki lho murid paling pinter matematika nang kelasku. Wis bener iki, wes sama nggawa 45. Ya wes lek ono, Mbak, matur suwun ya iki duwite. Aku tak mulih, Mbak. Oh iya suwun ya. Yo. Karno wis tak elingno kok engko lek tekor lak ya wong. Oh, laras.